saben dina mung ngalamun nyarengi ya Mas Hengki angge nuwun para Kang Rahapi dahar diaturke sing mat-matan sik mau wis gumyak-gumyak tak pirsani kok video ki walah lagune sing sekti angen-angen marang teki oh iya marang Yayi kleru Cahayu arep urip rongan bunga susah dilah apa tega lan pun kakang tresnaku ora bakal saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulur wewayanganmu duh teki wong ayu monggo diajeng teki ya sayang kinalitan bisa lali saya rucin ati ngono aja ngoso lampun mangkono piye ka tresnanku apa kira-kira ki cek gojag-gajeg kok Dik Teki Mas katresnanku ki lahir tulus sing batin lho lah sampean cilik kok cilik ya ben sementing suwe ya aku rong tau pel tumbahmu kuwi saben pelda iki mung ngalamun lho sapa iki sapa kuwi sapa met iki kaya ngene pelda masamu peltu peltu anu lho pangkat lho Mas pembantu lenan 1 masamu iki kaya ngene alumni Magelang iki ayo Dek teruske mongko Kang bukan sih Mas
saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun namung tansah katulung wayanganmu nontek cahayu seneng melu bombong wong ayu. Nggih. Pak Haji Priyanto iki digawe Alhamdulillah. nyowanke Semar Mulya awake dhewe sak kanca kanugrahan. Nggih. Malah kepara ki tamune iki pejabat-pejabat negara. Alhamdulillah. Loh, Pak Joni Suhirman Ketua DPD Projo Jawa Barat, Pak Charles Honoris Wakil Ketua Komisi 9 DPR RI. Mugi-mugi mengke saged rawuh. Sampeyan apal? Apal kancaku mbiyen kok. Terane lho. Lho kuliah bareng aku iki. Pak Charles lulus aku ora. Tak kira kanca kuliah. UGM biyen kuwi. UGM Universitas Gajah Mada. Lah Gajah Mungkur. Apa yo enek lho. Wonogiri yo enek UGM kuwi kaya. Kuwi utu universitas. Kuwi lak nggon lehmu ciblon biyen. Betul bakso aku. Kok ya ngece men sajamu ya teruske. Mongko kang Buka mas sinten wonge boten gelo tilemawon dadak nglilih karagapan graya-graya cinandak mung manggih
tujune datanono kangsa supe tiwas-tiwas gagas jebulane hamung ngimpi mung tujune wong liya tan padha pirsa impen kundhe bengi kae landhek kaya ya tenan-tenano ketemune ana kae wela-wela tur padha gembira monggo Dek Teki Sari Semar Mulyo makarya sinarengan alkalin mugi terang foto video ning gambar bening harga miring impen kundhe bengi kae lake kaya ya tenan-tenano ana kae wela-wela tur padha gembira
kuwi campur sarine nggih sae, sound systeme nggih sae. Ora Yes. banter ning cetha. Wah, Yes. yagane ya nom-nom. Sing tuwek dhewe kok ya aku. Ya iya kowe ngerti. Wayahe pensiun, Mbah. Pensiun ya kowe kuwi kok. Loh, kok aku lho wong Aku krungu sing aku- kabar nek sliramu iki diwengku karo wong kowe arep pensiun ngono. Nek iso aja ya, Dik. Loh, lah piye? Sing ngerti aten-aten aku ki mung sliramu. Masa? Tenan. Lah Pak Bupati Karepku ngalor kowe ngerti nek ngalor, karepku ngidul kowe iki ngerti nek ngidul. Aku ki gumun karo kowe iki kok, Dik. Aku ki nyatembuh kok. Tenan kok. Dek tek iki ya ayu, suarane apik, Lah iya. Tur yo. Temenane wong akeh. kelakuane ya becik, Lah iya. bedhe tur oke. Wah, jan elok pokoke. Temenane wong akeh. Ora. Masa ta? Ngendel-ngendel ke gede tur oke terus demenane wong akeh iki. Oke. Ayo lebokke Dik alon-alon. Jarine wong padha kandhang mimpi wong turu yen to gelem blok mimpi
Wasiaga campur sari Semar Mulya kenging para pratangga abyor busananira lir surya wedalira saking Celanidi arsa madangi jagat mungup panding sapucaing wukir merbabak bang sumilak yara sarating surya mega lan gunung tansah para pamoring suksma sinuk moyo winaya tenasepi sinimpan telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piyayi semanten kathah 1599 kok sing jawab salam namung tiyang gangsal. Kula bali malih salam menika wajib dipun jawab. Hukumnya itu kecuali salamnya orang salat ampun dijawab. Nggih. Kula bali malih sing semangat Pak, campur sarine wis semangat kok. Penyanyine wayu-wayu. Loh teko neh malah niki. Nusul meneh. Dikone ngomong kon liwet malah nusul sing lanang. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah, temandang jawab salam kok ngece. Lah piye to? Mugi-mugi sing jawab salam kula tansah pinaringan keberkahan, kesehatan, panjang umur, banyak rezeki, dimudahkan dalam segala urusannya. Amin. Sing boten jawab salam kula mugi-mugi tambah putrane. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu. Iya ya foto kosik. Ngajaki foto wae. Dumateng para lenggah Bapak Ibu, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajaran yang saya hormati, lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang, sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulya. Pangarsa dene penyanipun Bapak Wasimin Kasepuhan Bapak Warna Gepeng ugi dipun koordinaturi panjenenganipun Roko Masis ingkang wijil saking tlatah Atang Sanjaya Bogor Jawa Barat Indonesia Raya. Makarya sinarengan kalian Alkalin Audio Sound Sekondang ugi dipun garaken langsung lumantar kadang-kadang Semar Mulya Channel ugi Bogel Cakil Sragen.
melu ngelep ora iki Mas? Loro apa siji channel-e? Bugel cakil seragen. Aduh modar iki aku. Jatuh kota. Ugi gentar buana melu ra? Nggih. Sing yang kuyung isone ya alkalin. Video syutingnya nggih Semar Mulya Channel, gambare bening, hargane miring. Menika mundi dawuh pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Haji Priyanto, ya pepundenku ya bapakku sesepuhku, dalasan Ibu Taryuni ingkang sampun kepareng minisuda putra putrinipun jih menika Bagus Rizky Yulianto. Niki parapanipun kibol. Nggih, Pak. Leres. Bagus-bagus kaya kibol iki lho. Ingkang sampun kalampahan daup kalian Dahayu Rizkiyatul Hidayah utawi Mbak Ii, putri saking Bapak Kodori dalasan Ibu Nina Tasrinah. Mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah, amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Karanganyar, ugi sedaya kemawon sesepuh-sesepuh, anggota-anggota Citra Bayangkara Linmas semuanya yang sudah mendukung among tamu, among sinoman, pasukan batik, ibu-ibu pramusaji, kawula ngaturaken wilujeng siang. Sugeng ayah jejibahan, sinambing laras campur sari Semar Mulya. Kalau dengan siang menika Hanganti Ponco Swarawati, kami perkenalkan satu persatu artis yang mendukung Semar Mulya yang sudah sering keluar masuk di layar kaca televisi Anda. Belum lama melu apa kae sing kowe kae melu apa nih? Anu acaramu kae? Oh gaspol cah telu iki. Iki kalah ning. Kok menang toh? Aku melu uji nyali. Kami perkenalkan satu persatu Bapak Ibu artis yang mendukung Semar Mulya. Mijil saking tlatah Sragen Asri. Suwanipun Dahayu Fani Ratnasari Bogelwati kepareng jumeneng. Rodok rono lho. Nah, bendarani bojone tukang syuting kono sisan. Katuan. Penyanyi kok nawar MC kok adu-aduan Aku ki lagi teko lho. Aku lagi teko, masa mbok usir. Ora ngono lho, Dik, rada rene nyaket karo pun Kakang dadak awor son kaya ngono. Ben darani gawane son apa piye? Rada rene. Disaut wong malah kowe kok. Kangen ya? Heeh. Alhamdulillah, masyaallah, masyaallah. Salajengipun Siningkuyung Kadang Seniwati made in Kota Solo 3, Semarang, Jawa Tengah. Suwanipun Dahayu Melani Semar Mulya. Dik kowe iki kaya Apa? sing buri kuwi lho. Mas padakne sing Apalane ngono kuwi lho, ampalane nek aku maju kok heboh men ngono lho. Ya sing siji kuwi. Liyane ya ora, sing ngendang. Biyen ki ora ngerti ngene-ngene, saiki nek foto ya melu-melu ngene-ngene. Ah wong ya jenenge saiki gaul lho, Pak. Ngene iki, Mbak Meli ngopo to? Sakit gigi apa-apa ngono jane. Saiki yo melu-melu. Lah ya, wilujeng siang ya wong ayu. Hai. Alhamdulillah Mas bisa Bogel. nyengkuyung Semar Mulya kanthi seger waras. Bombong aku juga Mas, matur sembah nuwun. Pokoke dipenakke sik. Heeh. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun made in Kota Sragen po Pacitan. Pacitan Jawa Timur, bocah mencela-mencele ndingi jare Sragen saiki Pacitan. Bojone akeh. Aku jane ya wis pindah kok. Aku ora Solo 3. Lah ngendi? KTP ku wis Depok. Walah, alah.
asli dari Pacitan Jawa Timur Bapak Ibu. Swanipun Dayu Teki Bukelwati. Bukelwati. Lah sapa? Gedene semene kok Bukelwati. Bukeli cilik kaya kowe eno ki cilik. Cilik ya ben. Segini lho. Penting suwe. Suwe apa nih? Gede sontek iki. Masa? Lah batune bleret kowe modar. Oh iya. Oh iya, pilih sing cilik. Paling ya? 5 menit Oh iya. Mending iki sremengi utuh mbokku ora masalah. Oh iya. Ya wes. Teko para esuk ora bakal entek, ora bakal mejen. Ya wes jaluk. Hah? Jaluk. Cilik iki? Heeh. Ora apa-apa? Gak apa-apa. Oke. Mie bak. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking tlatah Klaten bersinar. Sragen, Depok, Pacitan yang dari Klaten Bapak Ibu. Swanipun Dayu Puput Cahyani Semar Mulyo. Lah kok bareng jumeneng kok dhuwure sakmene iki. Iku pas apa? Sak pira? Aku sak janggote lho. Ya ampun. Mik, Berarti bugel tenan aku ki. Wilujeng siang Cahayu. Nggih, sugeng siang Mbah Bogel. Bahasa Inggrisnya good afternoon. Nggih, good afternoon. Heeh. Dipenake saya Cahayu. Masih satu artis yang mendukung Semar Mulyo. Masih gadis single. Masih kuliah Pak. Di kowe kan ngerti toh? Unggul. Ngambil kebidanan, tukang ngerogoh-ngerogoh. Rogo ya apa? Sing anu ki lho hamil-hamil ki lho. Kowe hamil apa piye? Tak prisake rono. Ben dijajaki. Suwanipun Dayu Ica. Kowe kan ngerti? Saking Boyolali Pak. Yang punya Boyolali tersenyum juragane susu. Ica Mi Lendasari Bukelwati. Lo. Kayak teletabis. Niki popo. Boten Bu niki boten bojo kula, tasih single niki. Aku. Utuh ibuke ngrasani bojone Bukel ayu menjek cilik menjare. Bukan bojoku iki. Kowe iki darani bojoku. Buke ka? Segadis aku. Oh iya, beneran kowe. Wilujeng siang Cahayu. Sugeng siang. Penak-penake to. Nggih. Alhamdulillah. Kula piyambak pangandaliwara Master of Ceremony iki Bugel Hadi Prayitno mijil saking Kota Bumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Semar Mulyo Alkalin Semar Mulyo Channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelanggahan karo sekeca sinamping laras campur sari Semar Mulyo untuk Anda semua. Seseke dengki. Sebening swasana ca diaturke atur pambuka sing gayeng terus lah mangantene ning ndi ki arep diunggahe kok. Yuk Semar Mulyo. Hadi
terserah ibu-ibu kata pengantene. Ayo, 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 Mbak Teki. Ayo, Ayo, Mbak. Mbak Teki. Hermane wong liya, Bapak. Pak Haji Priyanto Tak asik. tenteni lho padahal. Orane omaman, ra gelem. Ra gelem yang kecil-kecil. Spesial kanggo Pak Haji Priyanto. Wong ayu sing tak tresnani Rina wengi muka ipi-ipi aku ora bisa lali mung sliramu memuja ning ati Pak Haji batu jamus bergoyang Najan sepisan temu nanging iki rasa tresnaku Rina wengi antu-antusa kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno buyute nanging ati mumpung gawe lara Bapak kan ada 3. Rata harus Iya, adil. yang adil dong Bapak. Iya nanti saya nangis. buyune buyune sini Bojo telu ceritanya. Lah, Kowe gelem dibojo Pak Haji? Kowe gelem? kancane loro ya mung siji Pak meleh Pak. kowe ora Pak dadi nangis, Pak. Mungkin ndak udah loh. tanggaku dhewe Ning apa wae ayo yang punya karangannya karangannya bergoyang pagi wong ayu sing tak tresnani Rina wengi muka ipi-ipi aku ora bisa lali mung sliramu pemujane ati asik ayo Mas Ade ganti lagu Dek Hengki. Lah napa? Lah sing nyanyi aku jadi sawer wong wedok-wedok terus lho. Sabar toh. Lah iki bisa awer lho, Mbak. Kancane lho, iso kok.
sepuluh aku 5.000. Pak De nangis, Pak De. Pak De nangis, Pak Pak Ji De. panjenenganku sing adil. Wes brengose nangis di sini-sini. Bangke ngoten lho, marai semangat. Kancane wis entuk pirang-pirang kok lagi 30.000. Walah, Lah kan kowe mau wis dipeluk. Kami gak dipeluk kok. anu niku ampun Bang Oyot, Bang Jide, Bang Ciladan sing rata. Jenengan niku calon menteri kok ya. Kene ayu-ayu kok. Kono ora. Brewoken. Lah iya, njaluke Lah aku kok kurang dandan kok piye? Aku yang mau dandan kok. Ngeleboke anu. Olo wes aja tukaran, aja tukaran. Nggih. Bablas keke danan Dek Enggi. Mumpung Pak Haji kersa ya, jumeneng. Bu Yuni. Yang mau ngasih modal lagi. Apa Bapak? Oh, waktuku kecil. Nggak ada Om Maman nggak apa-apa loh. Bisa, Tuh bisa. kan. Mas Andi bisa. Tuh Walaupun besar. Oh, waktuku kecil dolanan pentil ya. Oh iya ya. Joget kene Mas, kesah bayar lho. Kene santai ae karo awak dhewe iki yo. Ya Pak Ji ya, yang penting gayeng. Yo. Tak rela Slow. pati geni Spesial kagem keluarga besar Karanganyar Tentram.
nyambut. Oh gitu. Oh gantian Dek, dari dor, dari Bang dor. iki buyune kae. Ibu, kasih modal bapak lagi bu. Asik. Ya habis bapak katanya bu. Minta sama ibu. Oh alah ya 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 ya. Tak rewangi pati geni Puji syukur ing ngarasane Gusti wis katrima uripmu neng donya pepak kang tak rasakake yang ageng paring dawuh anindakna pakarti becik rumagang kang tak sandang saiki wis ngondo pinaringan bagas waras umur dawa rasa tentrem ayam yakti urip wis katrima Tatas titis lulus raharja anggenipun ngaturaken dandang gula. Pak Budi menika kang piniji kang pundi badhe kang nembe kang badhe ngrencangi. Kula matur nuwun nggih. Mbak Teki mawon nggih. Monggo Mbak Teki. Ah, Niki jan duta sesidemenan kok Mas. sesideman kok sesidemenan kowe iki kaya anake bakul beras kok dadakan. War pindah. Oh nggih, Pak pindah Sepadana. Ya. Gandeng karo lurah. Ya. Kok ngerti kowe? Ah, elok men. Karo bos. Oh, bos apa? Monggo diaturke sesideman, Pak Cok. Budi nggih. Nggih, saking Pluit. Saking Pluit. saking Pluit Monggo Bapak, kula napa jenengan riyin sing bikak? kula nggih Mak Oh, jenengan. Nggih, Buka memang celok. prayoginipun ngoten, Pak. Jenengan sing buka. luwih becik patenana timbang sesideman Selesai wangi. samudana marang kulawarga garwa lan putra
kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga andrimpo diwaraga buka urung kahormatan amprong roboh neng tinjo Urip ana kutang gedhe urip ana kutang gedhe mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga andrimpo diwaraga buka urung kahormatan amprong opo ngarepe njong Ya Allah pripun buyar Injih. angsale ngapalke setahun lah ya Allah wis penyakit pokoknya aduh pripun aduh tunggalmu bot pripun Pak Ndredeg terus sing ndredeg oh ndredeg pundi sing ndredeg nakal diteruske niki nggih monggo Nggih. Go Pak urip ana kutha gedhe